Kau, gas, wong ae diundang-undang ora ngasih krungu, ke undang bayar. Apa sih si wong iya? Ya karo jeren lagi. Lama kita tak jumpa. Yuk sayu. Temu kangen dia. Kecil enteng banget. Itu Balang nala ya. Balang nak ikhlas ala wong. Ikhlas. anaknya durhaka, Mbak. Pusing. Pusing. Anaknya durhaka. Cepat, mana?